lho. Ayo, ah, ayo. Empun-pun apa wong rung? Ayo, ayo, ayo. Ayo, nah, ayo. Ya, ayo. Eh, sampeyan sing aku to. Eh. Aku iki lho dulure sampeyan. Coba sampeyan aku. Samangan sik nang aku to. Colong sik Wil. Samangan aku to. Ayo. Brian 2 tahun dulu. Sampeyan Brian 2 tahun. Nggih. Terus 2 tahun iku oleh apa? Alhamdulillah. Nggih, cedak kali Allah. Eh? Cedak karo Gusti Allah. Nggih. Wong sampeyan iku lho wis pirang-pirang tahun ku sampeyan ku mundar-mandir kene kok. Ya apa ora? Nggih, tadi teng alas saged asian, Pak. Dados medal. Oh, berarti sampeyan iki belajar nang jero alas tapi gak kuat akhirnya metu. Lho, kasih gereng kuat udah terus mlebet maneh sampai kia. Sampai kuat terus. Sampeyan iki seumpama ono rezeki sampeyan tak kei sangu tiga itu pas kebutuhan sampeyan ikhlas nerima apa ora? Jadi itu Mas Faris itu salah satu kru saya. Saya coba dia bisa enggak? Dia bisa enggak? Lah sama gitu ya. Nah, kalau enggak bisa baru saya. Kamu ini? Alah, kita. Nah. Ngopi. Nah. Ngopi sih, eh. Eh. Assalamualaikum. Nah, sik to salam. Salaman dhisik to. Lah apa sampe ngamuk? Sampe meneng to sik to. Belajar apa? Belajar nyepi kula. Nyepi. Nggih. Lah nyepi kok awan-awan lah apa nyepi arene sik. Nyepi ayo to, tak gandengi kancaku kabeh. Ndho, tambah tak sampean njaluk digendong apa njaluk dianu? Ayo. Ndho, sik to ayo namanya lagu. Ayo. Ayo. Ayo to, gak usah. Eh, lapung ini gue lapung, ayo melaku. Puanas, ayo. Gue pengen nyepi, Pak. Lah, ayo kayak nulisit toh, ayo. Ini, apa? Pun, Pak. Ini. Salah. Ajak ditarik, bismillah, kemarin, ayo. Duh, sampe tak ajak, maaf, ini dulu, dulu. Ayo, ayo. Empun-pun apa, ngurung, ayo. Ayo, ayo. Nah, ayo. Ya, ayo. Eh, sampe salah ngaku toh. Eh. Aku lho dulure sampean. Coba sampe aku. Samangan sik nang aku to. Colong sik Wil. Samangan aku to. Nyaung aku. Sik to. Ngateko sik. Gak oleh ngono. Nyaung aku sik. Lha apa sampean dijak kok angel tenan lha apa? Kulo kepengin belajar nyepi, Pak. Ha iya, nyepi karo aku. Lho ngono lho. Ngisik kulo, Pak. Eh? Ngisik. Ngisik lha apa? Coba sik. Sampeyan ngisik lha apa? Nggih ngisik, kepengin urip ijen, Pak. Lho, ngapa urip pijen iku? Delok wong wis ayu-ayu ning ngono kok. Heh. Jenenge sampean sapa sik? Hartono. Mas Hartono main di? Jawa Timur. Mas Hartono omahe Jawa Timur. Jawa Timur pundi? Surabaya. Ibu iku nyawang, Bu. Amit. Heh. Surabaya. Tak pesen ngombe sik yo. Pun, Pak. Lho, pun lapo? Kula pun wonten niku. Endi coba delok. Lah iku kok iso warnane kaya ngono kuwi lapo? Eh? Mas Hartono. Lungguh sik. Lungguh dhisik to. Lho. Ame cek iki. Delok sik mikir. Wil. Sampeyan gak kangen ibuke sampeyan ta? Sampeyan gak kangen ibuke sampeyan ta? Nah, ibuke sampeyan sedo. Nek ibuke sampeyan sedo, wayahe sampeyan iki ndongakno ibuke sampeyan. Yo. Daripada sampeyan mlaku koyo ngene gonok kancane, iya toh, mending sampeyan rapi, melo aku, ngaji sholat nang omaku, ma'am juga nang omaku. Ngoteng kalau ngisi kok, Pak. Ngisi ku piye toh? Ngisi ini ku... Pasang cek, tak pasang lagi. Ngisi ku apa ngisi? Ngisi ini ku... Menghindar keramaian ngoteng lho, Pak. Ngisi ku menghindar keramaian. Nang sampeyan menghindar keramaian lah, pokoknya pinggir jalan, melaku. Ngoteng sakit ya, Pak. Duh, lah yuk. Belajar. Tasik belajar. Belajar nang di? Ya belajar. Coba no tak potongi kukunya si alon-alon. Duh, lu gua disit no, lu sampein kita mbak. Antik sih. Tunggu sih, sengina. Tunggu sih. Duh.
Dia diomongnya api-api nurut. Buka sik kabeh. Jaketnya dilepas, nurut. Ini ono wong nolong. Sampeyan gelem daripada sampeyan urip nok embong. Ini ono wong ngomong assalamualaikum dibales apa? Nah, ngono. Iki tak pasang sik. Iki ben iki nek sampeyan ngomong ben krungu cuk. Contoh ngene. Nah, wis, sik aku tak ngomong. Nek aku ngomong assalamualaikum sampean jawab apa? Waalaikumsalam to. Nek sampean ono wong sing gelem ngeramut sampean, ngejak sampean muleh, dijogo salate, dijogo makmi, dijogo kabeh, sampean wajibe ngomong-ngomong. Alhamdulillah. Ngono lho ya. Nah, saiki sikile dilurusno. Sikile dilurusno diresiki. Mosok ya diape dipotong apine ya. Ya diresiki kok ngene-ngene. Lho. Nih. Kamu siapa? Lungokke dhisik lho dikandani api-api kok aja usah aja. Api endi? Kukune ireng rusuh ngene. Karo kuku kok nek mari dipotong resik, bersih. Lho, iki nek salat juga api ora najis. Lho. Lho. Ini tak potong resik. Melampan andi sik. Nek kok pengen tiambahan. Lho iya. Yo, mari ki nyisi ya. Kula mboten saged bubul tiyang. Heh? Mboten saged semrawung kula mboten remen keramaian. Lah nek mboten remen keramaian kok lapun nggone dalan, yo nang alas lho. Nggih, belajar napa, Pak? Belajar nandi coba? Aku ulangi belajar piye carane? Nggih, belajar niku nasi gedhi-gedhi ngoten lho. Cekedhi-cekedhi. Mboten langsung. Lah keras to, Pak? Heh? Lah keras iki piye? Sik to, tak resikane. Tak resikane sik. Tak resikane dhisik, mari ngono mlaku nek sampean mlaku-mlaku wa. Yo. Alhamdulillah. Sampeyan gak kangen bapak iki sampean ibu sampean ta? Tak takok isik. Eh? Nek ibu kula sedo punah. Ibu sudah ninggal. Terus bapak iki sampean? Pasih wonten. Bapak nang ndi? Teng griya. Omahe sampean Surabaya ndi? Tandes. Andel, sampean wis silaturahim karo bapak sampean ping pira? Tiap tahun apa piye? Kula sampun gereng wangsul setunggal tahun setengah mungkin. Nah, terus sampean mlaku ngene iki, sampean wis izin bapak apa durung? Nggih, sampun to. Sampun. Sampean mondoke nang ndi to? Nek ngapusi dosa lho sampean. Yo tak takoki. Kula nglakoni iki amba kok. Oh, sampean nglakoni iki amba. Nggih. Nah, iki nglakoni iki pirang tahun meneh? Oke, sampean wonten angsal tunjuk ya, Pak. Eh? Sampai saged ngisi. Sampai saged? Saged ngisi. Sampai saged ngisi. Sampai saged ngisi di keramaian. Sampai saged ngisi di keramaian? Nggih. Nah, ini ngono ya, jom laku di pinggir jalan. Nah, makanya ada sih, kasih gereng saged ini apa, Pak? Loh, nanti kasih gereng saged ya, ya jom laku di pinggir jalan. Ngaji di pondok di. Oh, ya. Lagi mau sholat. Ini ya, Pak, belajar ya. Mau sholat apa dereng? Sampun. Sholat nang ndi? Di jalan. Eh? Sholat-sholat kula sholat ki, Mbak. Mboten sholat. Sholat kaya tiang-tiang ngoten iki. Lah, sik aku tak nglempo. Sholate sampean kaya apa berarti? Nggih, mboten nanu, mboten wudu to, Pak. Sholate gak gawe wudu. Tayamum. Mboten. Sholat rohani, Pak. Sholat batin. Oh, sholat batin. Bukan sholat jasmani. Sampean iku nganut imam apa toh? Apa aku sing salah ya? Mosok ya sholat gadik-gadik wudu. Kanjeng Nabi Muhammad kan jika kamu mampu sholat dengan tidur, kalau tidak mampu sholat dengan berdiri ya dengan tidur, duduk. Kalau dengan duduk enggak bisa dengan tidur. Iku nek iku ku nek misale sampean sehat iku ngadeg, nek gak sehat iku lungo, nek gak iso lungo turu, nek gak iso turu gawe ketip. Nah nggih. Lah sampean sehat kok lapo kok? Kula ndamel ancam, Pak. Eh? Ndamel petunjuk kula ki, Mbak. Waduh. Kok gawe ajaran anyar ku piye? Tak potong rambutnya ya? Mpun mboten, Pak. Lapo tak potong rambutnya? Tak potong rambutnya sampai bersih, koyo ngene iki apa? Wis. Bismillah. Tak potong rambutnya sampai resik.
Bismillahirrahmanirrahim. Sik to. Jenenge sampean sapa? Hartono. Mas Hartono, jenengan ini keluarga anu saudarae pinten? Jalur 3, istri 3. Sampean pernah nikah durung sik to, iki tarsiane iki lho, tarsiane. Iki apa to? Komplong, Pak. Dawel. Sik, tarsiane sekalian. Padha, Pak. Iki lho. Bandak lho, jarine sampean kepengin anu, aku juga kepengin dadi wong apik lho. Ampun, Pak. Lho, aku yo kepengin dadi wong apik lho. Ini tak bisa aneh. Ah kotor Pak. Duh, banyak kotor lah jari ini sampai sih toh. Kotor lah jari ini sampai aneh. Jari ku rak kotor kok. Sampai mau ngomong sholat tak karepku dah. Iki saya aku tak bisa aneh ki. Bismillah. Yang ini sampai sepirang tahun. Setunggal tahun setengah punjul mungkin. Setunggal tahun setengah punjul. Nah iki sampai ngelakoni koyok ini ki pirang tahun mari ini. Ayo. Brian 2 tahun dulu. Sampeyan Brian 2 tahun. Nggih. Terus 2 tahun iku oleh apa? Alhamdulillah. Nggih, cedhak kali Allah. Eh? Cedhak karo Gusti Allah. Nggih. Nek cedhak karo Gusti Allah ya kudu resik lah. Islam itu ngajarkan kebersihan kok. Oh. Kebersihan dari bagian daripada iman. Wah iya, nanti sampean kok ngeten lho, Pak. Nggih, piye-piye coba aku syariat. Oh iya, betul. Islam itu syariat atau rekod, hakikat marifat, Pak. Nggih, terus. Nek kita bisa satu misal gini. Satu salat itu bener. Tujuannya tenang. Tenang. Kalau kita enggak salat, meskipun tenang, enggak apa-apa. Berarti manusia itu enggak sholat enggak apa-apa ya? Enggak apa-apa, sementing tenang. Tapi kebanyakan orang yang enggak sholat itu enggak tenang gitu loh. Oh, mangkane dikongkon sholat ku ben tenang enggak, gitu. Gitu loh. Iya. Karena tenang itu orangnya dzikir, Pak. Orangnya berdzikir. Kalau enggak ilah, enggak berdzikir pasti enggak bisa tenang. Sampai dulu mondoknya di mana sih? Kalau saya belajar sendiri. Nah, iku enggak oleh. Mbah saya itu Mbah sampean sapa? Mbak sampean sapa dekat karo mbakku? Ayo mbak sampean sapa? Ayo. Itu mbak buyut saya dulu. Ya sapa? Siapa? Sapa mbak buyute sampean sapa? Ya lupa pokoknya orang tua sudah lama. Wong mbak buyute lali kok piye to sampean niku? Ayo. Siapa? Sik to diresiki to. Ya Allah, Pak. Loh, sampe koyo ngene. Sampeyan tak sangoni duit ya. Iki rezekine teko Gusti Allah, duduk teko aku. Tapi memang aku dikongkon ngene, dikongkon menehi sampeyan. Iki mau petunjuke teko Gusti Allah, aku kudu ngejak sampeyan mule ben ngancani ngajar wong-wong sing nang omahku ngajar salat, ngajar ngaji. Ngono lho. Mboten, Pak. Kulo tasih ngaji ta. Lho lak ya mangkano aku iki dikongkon ngejak sampean, ben sampean iki gelem ngajar ngaji nang omahku. Ngajine sing piye? Nggih, ngisi wae lho, Pak. Belajar ngaji iki sedhi nggih. Nek saged wis mboten ketinggal dia. Sampean iso ngilang? Ya pasti saged. Waduh. Sampean iki meneh iso ngilang, temen? Nggih. Waduh. Sampean iki berarti meguru ilmu apa iki? Nggih. Alam lho. Alam. Allah, eh? Alam kan Allah. Alam itu Allah, ya. Jadi ini iki mau aku diperintahno alam, diperintahno Gusti Allah kongon ngejak sampean nang omahku. Mbok lo tasih ngaji. Lho lak yo ngajine nang omahku, engko sampean nok kono nyisi. Yo nyisi ngaji nok kono. Oke. Ayo masuk mobil yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alah saya to. Cek iki lebokno sik, lebokno sik. Wis to sik to. Nok. Sampeyan katak dicekel omongane sok jare mari metai kuku. Lho. Sampeyan kok omongane gak dicekel? Sampeyan mangan tak omongi tak resiki, tak potong rambuté namelo lo aku ngaji nang gonanku. Eh? Cek, aku kepengin terus sampeyan nek ngaji koyo apa baru tak culo. Ngaji nopo? Lho lah iya jarene ngaji ulang ngono sik. Aku kepengin takok sampeyan. Nggih. Aku sak durunge sepurane ya. Sampeyan ikhlas sepura nyepur aku.
ikhlas. Aku njaluk sepuro, ya. Lan wajibku aku nulung wong. Nek memang wong iku sak rumongsoku, sak ngertiku nek termasuk wong sing gak bener. Wong sing gak bener iki ngene. Omongane ngalor ngidul, termasuk orang dengan gangguan jiwa segala macam. Nek memang sampean tak anggap iku mau aku sepurane, tapi wajibnya sampean tak tolong dhisik ayo nang omahku. Nek memang kira-kira kok sampean iso ngaji segala macam sampean balik mana gak popo. Mboten, mboten. Duh, kok mboten-mboten piye to? Kulo belajarnya sik, kulo mboten ngaji aku apa? Ngajimu ngaji apa? Ayo. Ngaji alam, tingkah laku, Pak. Lah, terus? Nggih. Syariate koyo apa sih? Nek syariat lan sing teng griya niku. Ya, sing teng griya terus sing sampean ngaji niki ngaji apa? Makrifat. Apa tak aku gak harus soalnya, sepurane sing muake. Heh. Nggih, belajar to, Pak. Kulo belajar to rekod makrifat. Masya Allah, ilmu ini luar biasa. Torek sampean belajarin ndi to, Mas? Heh. Ini belajar siapa? Lah iya, kudu ada ilmu ini tuh, kudu ada guru ini tuh. Ya? Wis, ini bener gak gelemel aku? Boten. Cuma mau aku njaluk sepuro, sampe kelas sepuro? Kelas itu. Iya. Sampe, sampe lu mudar mandir di daerah ini, itu suwe tenang. Iya, aku ngertos dulu. Tenan? Iya, ikhlas. Sampe ngerti mudar mandir di sini tuh? Sampe ini, kapan terakhir mulai ketemu wong tua ini sampean? Sing istri. Cari ini sing istri wis almarhum. Almarhum. Tapi sampe cek di keluarga. Enggak ada. Surabaya. Jadi gini, sahabat Purnomo mau belajar baik. Sekali lagi saya mohon maaf. Gini. Sama sampean juga sama semuanya. Ya. Namun kok koyoknya aku itu kudu ngejak nulung sampean. Ngono. Tapi nek sampean gak gelem yo ape diapakno meneh. Yo. Ya, nek muga-muga nek aku salah omong ya, aku njaluk sepuro nang sampean. Muga-muga sampean sehat, sehat lahir batin juga ya. Nggih. Ya. Berangkat nggih. Sampeyan berangkat nang ndi to? Ya teng alas. Alas endi nok kene gono alas kok? Alas nyepi-nyepi niku lho, Pak. Rumbu-rumbu. Lah kok rumbu-rumbu nang ndi cepak sih? Wong sampean iki lho wis pirang-pirang taun ku sampean ku mundar-mandir nok kene kok. Ya apa ora? Nggih, tapi teng alas saged asian, Pak. Dados medal. Oh, berarti sampean iki belajar nang jero alas tapi gak kuat akhirnya metu. Nggih. Lho, kasih gereng kuat udah terus mlebet maneh sampai kia. Sampai kuat terus. Sampean iki seumpama ono rezeki sampean tak kei sangu tiga itu pas kebutuhan sampean ikhlas nerima apa ora? Ana sampean mboten nuntut kula ikhlas. Yo, lha apa kok aku nuntut? Mungkin sampean nuntut amun. Nuntut apa? Nuntut kula kok kan dolen teng griya sampean. Wis. Wakeh. Yo iku rezekine sampean. Wis tak dongakno sampean. Apa sing sampean karepno diijabah Gusti Allah. Sabar sampean nglakoni nik memang sampean lakoni. Nggih, kula dongaken nggih ya. Kula belajar nyisi supaya cepet saged. Iya wis. Mboten kula mawon sing dongakno sampean tapi sampean kudu dongakno. Masuk nggih, tak dongakno sehat walafiat. Berkah barokah ya. Iki tak jaluk miki oleh. Napa? Tak jaluk miki oleh ya. Napa? Iki lho miki. Oh. Oleh ya? Oleh apa rata jaluk ini? Betul. Mis. Pokoknya Pak Artono sepurane sing akeh. Sami-sami. Ya? Kita berangkat nih. Ya wis, nang berangkat. Tadi ya. Saya sih maunya Pak. Pak. Ya. Tadi ya. Mana Pak ya? Sama-sama. Oh, maaf Pak. Ada salah ucap. Apa? Dukung terus kegiatan kami Purnomo belajar baik. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan menjadikan berkah barokah untuk kita semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.